Terus bedok tiang gue buat ngerti tuh nenek gue nabi kidir. Oh pia mbak enggak yang buatan. ngomong cuma aku sing aku loh semerapi tangan ini aku halus gak ada sutro ngatain lo. Buatnya gak ada tiang. Coba kan kok eh, kena disebut menungso gak di belum ngatain mawon pun. Hmm. Gak kata kata tiang yang laku tirakat niku gue Kepengin ngatain niku ya mbah. Sabtu ini mandi. Hmm. pengin pengen sakti lah. tapi kejujurannya mantun buatan. Lah niku. Sabtu mandi kedah dilampai jujur loh mas. Mm hmm Tanda kebangkitan spiritual kagem seseora ngoten niku pripun, Mbak? Niku tandane maksudile perbadi. Sampeyan golek dhewe wektu merenung, mungkin saged panggih. Namine guru sing teng jero awak sampean guru sejati. Dan ngeten iki jenenge musyawarah mufakat tetiah. Niki musyawarah, Mas. Teng kriku niku kena diarani wong golek pangan. Monten lho. Yo alene jenenge ngaji basa mboten ngdoro-roso ning doro-roso pribadi lho Lek ngaji roso tiyang kathah, nyesuaikan musyawarah mufakat. Nggih. Dadi napa ingkang dipun Ucap neng apa ingkang dipun pikirne, napa ingkang dipun lampahi kedah ditrapneri yen. Sampun belajar sastra utama memang sulit tenriku. Sing paling sulit nggih yes, niku wow. Soale wong Jawa mbiyen cak jroning enek agama, eneké kapitayan, dak kapatian asline kapusan. Percoyo lek kowe wis seru, lha percaya napa mboten kapusan. Kados ajaran kapitayan. Panjenengan paham nggih. Lha niku gak ampil sakit, kok saged dipun sampai semerep berarti niku bukti hmm. lek sampean semerep berarti ning wong cerita Jadi okay. okay. diceritani hmm. sing waune bukti namine bekas nek seni iku padha srengenge karo sampean roh seringinnya, roh seringinnya, roh seringinnya, roh seringinnya. nyawang gambar srengenge hmm. soale san iki napa nopo, nopo kan lek kaulang to alat teknologi kemasino iki lho gambar srengenge tapi kan jeneng srengenge

tidak harus tahu ya ha, nah, karena dia gula pangan no. hakim jaksa kabeh gula pangan kan ngono sehingga roh malah gak oleh omong hmm. sehingga nyangi soal apa sing kuasa nih sopol mm -hmm. uleh, berarti kan mesti patek nih mm -hmm. gak oleh mikir gak oleh okay. tinggi kuno Mbah, niki Saat meniko kan banyak yang memprediksi mm -hmm. oh niku bahwa di, rata, niku bahwa tansir. di tahun 2023 niku kan akan mengalami terjadi resesi ekonomi global. Ya. Lah niku nopo ada hubungannya dengan goro-goro, Enten no. Soale kula muncul ngenten iki ngriko kan njaluk sembrep kok. Hmm. Napa kula crita ngene ngriko kan mboten sembrep dalange kapitalis. Sembrep. Mulane sampeyan ge ati Enten nopo napa-napa menganu kulo, okay. tapi dengan syarat gini kumpul kulo cuma kuat nih, sampai kudu menambah marang Allah kiamba, ada mm -hmm. jalan sing luhur, okay, soalnya kulo menungso biasa lo, okay. kulo Pokoknya... namun jam lantaran lo. Pokoknya wanter nopo nopo -no -no kulo limpah nih panjenengan. Oke, okay. siap tuh mbak. Ya? Siap. Ini gula gue. Kulo nggak salah siap siap. Hmm. Masalahnya kulo pun kulo pari bahasa nih ceritong gih. Raja Sewu, Ratu Siji Rojo Sewu, Ratu Siji, hmm. rojo sewu, ratu siji. Ratu siji. Hmm. Yeah. Soalnya rojo-rojo ni ku Seng dikuasak bondo dunyong, buatan kebeneran hmm. Dan ni Ratu Titisewesnu, Ratu Adil ni ku bakalin dandani jagad Tengkrikuin kuwawu yeah. Datu seng di dandani jagad Neng perang, buatan gunak ni paten-penaten saja ni Namun sabdo mandi sing darah ni dipercaya Mangga omongan kula kathah sing percaya dadi <tuh> ngoten mawon pun. Hmm. Nenteni wong sing percaya. Soale jamané Samang Tanglet Kapitayan. Kapitayan nggih niku wong sing percaya kepercayaan. Lan iki percaya danten kantongé Islam, monggo tiyangin pun sedo, terceh dipercaya niku kuat. Lah kula, kula. kula terceh gechang tapi dereng dipercaya palakan. Hmm. Yeah. Napa sing gechangé kula niku sinten nek mboten Gusti yeah, lakoni urip janten sing lakoni Gusti Allah. Lah kok wedi napa cengker ku ajaran nggih mboten tengene pawayangan nggih to kula gambarne yang semar. Semar kula waca niku wau. Seneng randi wedi nggih to. Lah kula monggo pelajaran kula sak ndure semar. Tengene sak yang wenang kula duwe hak bagian urip niki. Mbah. Geser teng pengalaman panjenengan, Mbah. Panjenengan kan ate Uh, eh, cerios gih, Uh, waktu laku bertemu dengan Nabi Khidir dan Niku namung anu Mas, manusia Jani petir, niku lho Mbak. Niku namung ngangen angen to Mas. Tapi kan kali alam diwujuti, dibuktekne. Yeah, Tapi yeah. kan buat kengen di cecek nih Mas. Nggih. Yeah. Soale pribadi kados yang dideni ngoten hmm, niku yeah. kan mboten hmm. mboten kengen padhas kanca, pecah pala hijen. Nggih, yeah, leres. Cuman kan kagem Namun cerita panjenengan niku. kan, kan malah kagem... kagem... nah, yeah, nambah wawasan. Nggih, kagem wawasan, Mbak, kagem pelajaran. kita sedoyo ngoten lho. Nggih. Lah yeah. nah, niku critanipun pripun ngoten. Lah niku kan nggih, crita sing sampun, okay. sampun kula lampahi. Okay. Waktu kula teh sih alas riyin, okay. nek nah, masalah petir niku kan <laughs> sonten ngoten niku panggih tiyang ingkang boten gadah dalamaan, dadi sikile kados gedhek ngoten niku. Hmm. Tapi pacakane dhuwur. Niku. Udeng-udengan ditaleni, komboran ireng, lambene nggih Tapi jangan kuru. Tapi mboten ketok awake lho nggih soal klamben gaya, anu ngoten niku. Cuma kula sing kulo amati tiangnya mboten gadah delamaan. Kados hmm. lancip kados kayu gedhek nggoten. Oh, kados napa? Kilat nggoten niku. Cuma kula dipeseni nggih Atos-atos nggih, ngaten. Lah kula nggih jawab bantin, kula mboten kenal. Kula mboten jawab. Masale kula mboten kenal. ngaten nggih. dan niku kula tinggal menguical. Oh. Terus kula taklet niki tiyang ingkang sepuh kang ngene kula kula taklene. Pak kula wau semereng teng riko ngeten pribandan. Cati. Kowe iki keturunanake ageng celo ngaten sing tiange niku. Panjenengan keturunan Ki Ageng Celo. Ya, Ageng Celo teko se tiyang niku. Nggih, nggih, nggih. bae ngaten. Hmm. Tapi saderenge pengalaman memang sering nga ten niku, nga ten bulan api, nga ten ledos, ayam alas tarung, badik lo tubruk, nga sapi berik, lo cek degi, nga ten niku. Terus nga suket niku, kretek-kretek, kretek mesun-mesun serikusan nikaun, nga niku. Jadi kejadian niku memang saderiknya pun nga ten, niku. Coba nun, suka semerep, tapi kuloh kan bahutin kretos, soalnya gurunya alam niku waloh, ngalami tapi bahutin kertos kretosnya kan lepun. sing paham ing Waktu kelampahi malah mboten ketos napa-napa. Lha kula wong lampahi ngantos tirakat pinten dinten lawan mboten dicukani semerep. Lah semerep nggih niku. Mboten wonten wisik napa petunjuk oh, ngoten. Wonten no. Lah niku napa gunane kula crita ngdurasa niku? Niku angger hmm. kan yo bojoro tarung dalam pribadi kula kiamba. Nggih. Dadi tarung antarane jenengan pengin istilah pengen, pengen saged mengkerenung neng pi ambak, mengpadosi pi ambak, hmm. mboten tirakan tapi mboten mungkin saget muncul. Mbahane hmm. ini pun namanya mesut rogo utowo ngeresihi diri nyucek ni awa. Hmm. Hmm. Ngilangi yeah. pekoro. Ngete okay. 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 si Sapan si, si ngak pikiran kalau perbuatannya anget-anget segera ambya nge, mboten saget. Hmm. Ini sulit. Mulanya gampang diucap nih. tapi hanya di kelampai gitu gitu ini gitu. sebaliknya ini aku kasih orang cule pun kelampai malah buat yang kertos lep diri kanu hikmai nombing kertos gitu lep mm sambung itu berarti memang kedah ngelampai iya yeah. untuk pribadi-pribadi mas -pribadi masing soalnya yang jawa andalannya niku tenggak ini nopo nyanyian kok. ilmu iku tinemune kanti e, laku lah tinggi wow

Buat engkau di tapi pribadinya pun di kan buat engkau ada kebebasan. Oke, lurus. Nah, monggo satu utama kerja kandang langit, Kemul mego, kerja kebebasan. Kandang langit, Kemul mego, Kemul mego. Jadi, <tuh> tenggakan ini kira mongso gamblang. Mantan loh. Kan buat sakit ngonten nggih sakit no. Nggih, Mas. Sendi sepi angin to. Mbah lek kados Eh panjenengan nate ketemu Nabi Kidir nggih, Bang? Nggih niku anu nggih, nggih, modele lelampah. Terus peto tiyang nggih buat ngertos nek niku -nge, Nabi botn... Kidir. Oh piyambake nggih mboten. Mboten ngomong, cuman kula kula semrepi. Tangane niku alus kaya sutra ngoten lho. Buat nek aja klumperi kena disebut manungsa gak nduwe belung wonten hmm. mah menungsa dianu kan grendel to. Niku empuk ditekem wae ngoten nggih katut kadhe lemah sing ngoten. Dadi lunyu, lunyu. Nggih. Dik jaman niku kula cara bingung dhuwit 20 dikaei 20. Lah 20 niku nggih kula kene wongne malih. Dadi kula namung gelantakan liwat. <laughs> Padahal nah. jenengan nyuwun nggih. Nggih, kula butuh dhuwit 20. Damel napa, Bu? Ya muke gadhah kepentingan dalalah teng dalan dicegat ya nggih butuh 20 niku. Berarti melok Nabi Kidir niku gek. Pas-pasan, katanya. <laughs> Mulanya tinggal ku pas butuh, pas enten, enten seng butuh, nih. Tinggir ya, butuhnya panjenengan, Pripun? Ya, nah, coraknya malah ni ku wawu, buat ngkagi. Coraknya malah mominto kanggo kepentingan liyan. Ngoten lho, upama kula golek tombo, maksud entuk tombo kuwi nek wong lara, mosok mesti kula sukane sing lara lan niku lho namung niku lampah niku kados pacoban apa pendadaran apa penjadalan ngoten niku. Nggih, memang kedal dilampahi kados pacoban ngoten niku. Lah nggih milane ngoten niku. Mulane kula belajar malih ora di wedi. Mbeko aku urip pas-pasan nek. Nggih. Nggih kedahipun ngoten, Pak. Tidak ada jeng pripun, hmm. wong, wong koncinnya Gusti negosial lagi yes. tancah kan manembah. Manembah ini maksudnya omong-omongan okay. umum nopo kepentingannya kan ngelampai. Lek ngadepi sembarang barang watih ya surau-saurip. Damitannya okay. ini ku, mulanya kula belajari tiang Indonesia ini ku naik burun, khususnya wong Jawa, tapi saja ini satu-satunya nopo-nopo. Nopo-nopo ini -nopo kedah digenahkan. Soalnya ngaya sifatnya sering inge wawu. Hmm. Madang ini raya, madang ini rewet tani nusa dan bungsa, sukur iso nenggeni negara. Soalnya ngata-ngata, no, soalnya cita-cita Indonesia itu, nopon ikut nama ini, hmmm, yang pedoman bangsa Indonesia ini kan berguna bagi nusa bangsa dan negara, teman-teman. Dan ini urip mungnamu ngaitin kan gak berguna. Nggih. Okay. Okay. Omong wis ra dipercaya, dianggep gendeng, <laughs> sing bener dianggep salah. Kan nenten politik wawasan utawi gagasan. Tinggal niku wae. Heeh. Lah <laughs> lajeng ngapunten malih lha ngeten nek mboten kula wonten kuar-kuar ngeten mengke mboten medal anune, satra utamane mboten medal. Tenggane <mulia> umum omong niki badhe diumumne kadenge tiyang semerep, tapi nggih <mulia> Ulo pun sembere rintangan kudu rencana rubeda niku ngebak jagat pun semerep, menghambat waktu namungan hmm. ngaten. Tiang tingakan-ngakan mawon. Hm. Dijarke mawon pun to. Hmm. Ken prediksi-prediksi uh. uh, engkang -prediksi ngajeng. Niku panjenengan nggih. Mboten

Pak Kemadil mboten ngomong. Sapa sing bibite ala ing kono Wahyuning Sireno. Koko kula oh. bibite ala mboten wantun. Nek nah, dianu-anu neng, tapi nek tak waleh ya mboh Lah panjenengan malese pripun, Mbah? Nah, kula gampil to nggih. Okay. Wong tiyang kula batin yen krasa kok memang sing gawe urip sing ngridhoi. Mm. Wotan usah ngajak jotosan, ngajak bacoan. Kulo ngomong bacoan, ngomongan ni namung dagelan asli, ne. wong-wong ni, tak baco, iwan, namung dagelan. Kulo nopo mentolo. Wong, kulo matanya jengklong, wong ibaratnya mboten mentolo. Di jenengan bijo baco, tapi dipenbatin, kaya? Mboten, ni namung dagelan, ya. jelan ngentai sabdo mandi, ni ku mboten patos mandi. Soalnya mandi bahaya, mas. apa ngata. Nggih. Hmm. tiyang ngomong setiap 100 kata <tuh> mesti enten keplesete satu kata nih, mesti enten. Sak titis-titis itu yang. berarti jenengan piyambak nggih mboten kersa nggih. Mboten pun. Sabdo panjenengan mandi niku mboten kersa. Mboten mboten Buat, mantun. Wong kula jamel guwa kok sabene. Lah kata-kata. kata sing yang sedo mboten ngerti kula. Pokoke nganu kula sedo. Lah kula malih mikir, okay. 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 aku berarti gak oleh serik, gak oleh nesu, gak oleh pegel ngoten lho. Milane teng kriku niku wae. Yo gak oleh seneng. Gelak <laughs> kata-kata tiyang ingkang e laku tirakat niku nggih. Kepengin ngoten niku ya, Mbah. Sabdone mandi. Ya wis eh, pengin sekti lah. Lah tapi kejujurane mantun mboten. Lah niku. Sabdo mandi kedah dilampahi jujur lho, Mas. Heeh. Lah mboten jujur kan jaluk sabdo mandi padha karo